Selamat pagi guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita melanjutkan aktivitasnya kocek jagung guys. Kocek jagung nutupno sing ndek ini, gune adik dhisih ndingan isek sak kedok. Engko tak tutupno. Paling-paling intuk-intukane iki yo karek 10 karung. Pokoknya 10 karungan lah karangane iki ngono guys, tapi entuk engko nek sangka luweh 10 karung ya alhamdulillah. Dek sore iki meskipun disengkuto kaya apa sampai maghrib dhisih sampai tekan omah. Maghrib ya ditekan omah guys. Kokono ki wis rantak-rantak, diseputo kaya apa ya gak panggah bar. Ora panggah rampung ya tetep isek mbaleni neh. Iki karek ngenteni kae lho adik dhisih iki wis jek mempersiapkan apa kae. Iki mumpung jope dhisih sing karo bolo-bolo tandur apa kuwi ya ketoke iki libur guys, ndek sore wis gak enek info. Infone iki jek hari Selasa. Iki kan hari Senin. Hari Selasa agek mangkat neh. Dadi dhisih iki meskipun rombongane dhisih kuwi libur tapi yo enek ae sing ngejak nggone Mbah Dok, nggone adik dhisih. Dadi engko disembung terus hari Selasa, Rabu, Kamis kuwi wis duwe job guys. Hari Minggu ya wis enek apa kuwi isine. Maksude iki wis do dicalang wong, nek ngarani wis dicalang. Kemis, Minggu, terus apa ya guys? Selasa. Engko nek ngono kuwi kadang ki arep prei, sesuk prei cah gek nek wong ngakon ngono. Ngono kuwi yo sore yo entuk telepon. Iki Mbak sesuk ning kene ngono walah. Wong kocek jagung ki kan medho-medhoe wong panen yo guys. Rono-rono do panen jagung ki rata-rata alhamdulillah do dadi. Maksude dadi ki yo panenane ki melimpah ruah. Pokoknya yo sing gak diserang tikus-tikus kuwi yo aman, terkendali. Tapi sing diserang tikus yo karek janggele tok ngono ya guys. Tapi alhamdulillah yo timbangane sing diserang homo tikus karo sing ora ki yo akeh sing ora. Dadine pekerjaan kaya ibu-ibu ngono kuwi yo akeh. Sampai cara dina Senin engko ning weke si A iki. Terus si A iki kadang ngantek enek wong telu. Kuwi karek milih sing ndi, karek ngakone dhisik sing ndi ngono guys. Modele iki ngono. Yes ngono ae nggih, engko dhisik tak ndang mangkat selak kawanen guys. Dik iki mangkate kawanen, mangkane yo apa? Entuk-entukane lah iki nek wis awan ya wis ngono kae lah. Nek wis panas iki ya wis do ndorang-ndorong ae. Mangkane nek sesuk iki ndang do grecep ndang mangkat. Sampai yaene urung mangkat. Adik dhisih urung mateng guys nek masak. Marayo ngopeni maratuwa. Maratuwane lagi sakit. Dadi masakno ngirim. Mangkane suwi koceke ya karek saithik ya guys santai nggone dhewe. Beda nek karo nggone wong-wong. Bar subuh gletak ya mangkat. Pagere seret ngene Mbah Pomo kae. Biasa nek dikeki oli. Bukaane angel mbos iki. Mau dhisih masak sego goreng tok guys nggo sarapan. Asem-asem yo ijek, sayur lodeh ijek. Ndik iki dhisih ki entuk terteran sego, diteri sego. Pak Lee, Pak Su arep acara sedekah bumi guys. Wis wayahe acarane apa do sedekah bumi. Kok desa Ngampon ki dhisik. Bar Ngampon terus nek gak salah nggo itosik apa mbapangan sik ya guys. Agak nggo itosik ya mbapangan sik terus agek kene. Gek dong sambi kene. Kene karek kurang
pirang minggu ngono, tanggal 15 Mei sedekah bumine. Rame ngono guys, iki desih ndek ini sore wis mulai kumpulan nggone Pak RT. Engko sore ya kumpulan sing ibu-ibu tapi sing bapak-bapak wis ndek ini sore. Mbah, nggih. Lah ya, nggone dhewe santai. Mare yo gak ndang kowe iki gak ndang golek bahan sayuran sore-sore ini iki lho. Lah ya. Dijine ndek sore iki ora sida kumpulan yan, ora sida kumpulan ngono malah awakku mager pagi adus. Kesel. Apa ning iki, Mek? Lah ya mari yo ngopeni kuwek bareng. Aku mau nek edan jopo nek rontak ya pancen kon nggo neh kon iki. Ala kono BS kowe. Lah engko digowo kabeh banyu. Ya aku mitani pertalen kok. Lah yo. Ala nek iki delok yo. Kono kan samu nutup paling Lah yo. Walah yo ngentukno nek dilek pian ngono kuwi. Iya. Mbah, otak jagung. Ya alhamdulillah. Entokno wong kerep kok. Butani guys, wayahe mangkat ning kantor. Wayahe ngantor karo dulur wedok. Sangune apa deh kuwi? Sangune iki es batu. Iki sepatu tak gendong. Terus sing kae barang kali digowo bontot. Pokoke ya obrok. Sembarang kalir digawani kabeh. Engko nek wis ning Tegalan ki apa enak ya, guys. Nek wis ning Baon ki apa enak. Mbok sego karo sambel, ajange godhong gedang. Ya wis mantap. Oh, tengah lesu. Kanjak lekno mulai apa lekno? Pucuk-pucuk. Mbok. Apa? Ayo timbel. Bel. Timbel apa sapa? Mosok timbel yene rene. Iya katanya timbel ya. Lho kowe ya pe undah-undah Mas Wiji. Nah, ditekoki kok diutang. Gak krungu, guys. Semarai numpak motor. Ijek anggek pucuk-pucuk diapan gawe pas kene kocek ngene lek bakir kae lho. Anggek dipucuki iki. Mbane kok andek nggonku kono ya. Endi? Wong iki sing andek nggone Pomo iki. Sing andek nggone Mbah Pomo. Mbah Gangsar gak kono? Kono. Iya. Iya kono kuwi gene di Gangsar. Nanya. Tangane serondok ora normal iki. Dienggo nyekeli HP pegele kok ora umum. Nan yo gelem iki. Percaya yo ora butuh ngono ngene. Wis gondong yo arek ibu. Teko kali, guys. Kongkon. Bismillah.
Dus, Mbah. Dus, nek jaman biyen angger liwat kali ngidus. Ini mbah apa ya jan cara ngono? Tak bertanda opo. Sek katokku tak lintenge, engko nek teles malah ning sepatu lunyu. Kok gak tak linteng kon dhuwur. Yat. Apa ya? Aku ceblok, Cek. Walah. Kene gak jero. Apa nek sing ceblok iki nggo lah. Ini Dek. Mikir iki ganduli celana ki lho, engko nek disepatoni lunyu. Ku. Kok ditatari apiki ndak Mbah Kong ngono Ndek iki. Kok dikek dalan sikil. Pisanan kae ora kok. Paling Mbah Kong Ndek iki. Aduh, alhamdulillah. Kok gubuk derita. Tak arani gubuk asmara gak oleh, guys. Gubuk asmara ki apik, Den. Iki gubuk derita. Walalah opo rek teko sarapan sik iki. Engko ae aku bar sarapan sego goreng. Enak semute apa ora? Aduh. Ini ki cara menawa ning gone wong ngono entuk rongsak ya, Yan. Cara budal bar subuh mah entuk rongsak. Ya iya. Sampo opo dhisik ngono ora wis, ha? Jangan cecek sama tak ngono. Jangan nanti cepat. Ya Pak anu jawane buka ya engko nek panas malah mambu. Tak buka iki kabeh. Ngantor kok sepatune rung dinggo. Sampai dinggo ki mare ya lewat kali ya, guys. Jadi niki yo nek kepetel. Sing dhuwur nek sore nek rongsak iki jane ya, Yan. Nek dhuwur dibarno sik ngono. Nah, sake engko digo Pak Yan. Ning kene ku ijek sake. Ning kene ijek apa ora sake? Ijek nek ada ini. Oh, jaban lho. Tak lari lah kok nganu kan kaya. Aku gak go enteng yang lali sih. Rawuki tangan. Sendok ki enak sendok. Sendok yang nggo piro iki lho kok. Mak kok yo nggo wae mak. Iso loro tok aja sendok. Mak kok yo nggo. Alah mlaku ngene kok wis sumuke kok ramu. Keringete kok wis kaya iki, guys. Alah jagonge Mbah Gangsar yang kek do tukul, apik-apik. Mbah Dok ki engko ndrabar babate engko karo sakmene.
Paling yo suwe gak dienggo lho. Wis entuk telung blek terus sak blek ya tak ngono kae lho sokno. Lah kuwi tak oyok-oyok terus tak sokno zor ki nang walah iso nang bawengkah tekan dhuwur. Tak sok mesti sana bangetan aku. Engko nek 10 per ya. Nambah-nambahi waktu wae. Kuwi aku engko sak sangkas entuk 5. Ayo sarapan sik ya. Sing penting ki wetenge diseni. Arek sakmene ndra. Nakbar. Ayo. Iya. Jajane go. Heeh. Awake sapa go banyu? Engko ra ketang go kabeh. Lha engko nek entek ngiseni. Ra ketang kok digoreng neh. Entek ngiseni piye wong banyu nek kene tak aku ra nggono kono. Lho lah iya ngono es entek kan kuwi karek ngejoki kuwi ngono lho. Aku botol kono ya gotong kok pae. Lah engko Pak Edian lu mulah mule. Karek pirang seran iki. Ayo Dak sarapan Dak. Weteng kue wis keruk. Alah yo ya. Aku tekan plong-plong nambok kok. Sabar aku ngono. Njaluk mangan yo njaluk mangan. Nek poso ngono kaya tandur ngono kaya jete yo kaya biasa ya. Nek gak poso kok. Lah iya. Nek ra poso kok iso. Iya lah Mbah Mi ning gone wong wis. Pat do libur iki mang. Mbak Tun barang libur. Walah sembribite. Engko bar kocek ya layah-layah kecek kali. Kocekane wis bar gak ya ning kali ngono. Pat melok munggo apa iku? Kocek karek pirang sak. Tok. Timbangane pat mending Mbah Garmi ndek iki sing. Lah kuwi aku Wis ngewangi. sedina kok. Lah iya. Aku kok Halah. bawa papan ya. Yo anu apa ijo iki banyu iki lho. Aline bening aku kudu terus. Nyambel urang lho kok ya lali ra nggowo. Kok nyambel teri iki lho. Dene apa tak usah-usah. Cung kata iki wis karek mojok tasku iki lho mak enak. Arek mojok ngono. Nek tasku tak cuma ya tak gowo. Kerupuk sadah tak nambah garni. Heeh. Nduk sore tak gawani neh gane purna. Apa? Ya. Oh. Lah diterus sego mbek anu apa kuwi? Asam-asame binda. Yo me ora mana apa. Sego mambu digowo kok ya sakno. Paling anu sih, kok wong suka apa ngolah wegah kali. Heeh. Iki jajan. Lah nyambel teri kok gak tak gowo malah sambel dik ini. Murah sambel terem dik ini. Iki sambel sambel urap dik ini. Kothok apa yang kandeng? Kandeng. Jangan asem. Oh, Mbah Dok nggo jangan asem, kothok klanding, sambel teri, sop. Lah sing dipangan sing dhisik iki nggo, Guys. Sego ndi ya iki? Lho, gak kena mati. Aku kayak nyikapi klanding. Lalu kok gentang. Turu sik. Apa ngajak bubuk dhisik iki? Ngajak bubuk manuk. Aku tenan nek ngombe capcin kowe roh ora sampai jam 1 rasa turu. Mripat kuwi nang bening tak rem-rem nang ora kenek lho ya. Iki kopi ya capcin es kae. Aku jeneng. Oh alah yo. Aku malah tak aki ngene Pak niki bareng tak ombe. Lho ngono ki wira-wira dhewe susu. Anam bu ngono kae lho kae semacam 10 ha kae. 10. Nah iki aku sik ndungu lho ya sik kaya pelit aku nek iso turu padahal awakku wesel lho guys iki awakku limpet kesel magrib ae busuk omah. Lah kok gak iso ndang turu-turu iki kena apa pikir kurang kaya sapa nggetku tak sing bedong tak eling-eling ngombe kopi cappuccino. Aku kira malah itu. Tapi itu ya wis. Rasane sapa yang pun yo lombok ya tak kei telu tok mang.
Yo luwih kita nek 3-5 paling. Kok yo sambel kuku lho. Kok Sambel ini. Ayo Kong, gak sarapan Kong? Harapan aku ambil pertama. Lagi roti iki mau pangko petak iki. Ya ini itu pola bangkang. Anu Kong, nek ning HP iki udane dina Senin iki jerene. Jejere jemah lagi iki sapa nih? Cuma lebih cek suwe ya. Kok jemang ndek ngarep. Cek Ayo kuwi kuwi semingguan ya hujan Kong. deres jarene. Lho nek biasane lho ya, biasane sing wis-wis nek mbok anyar-nyadran kuwi udan deres. Sing wis dilakon-lakoni. Pawakan ngono kuwi biasane ya, guys. Iki wis wayahe do usum sedekah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Kerbuke yo. Jum, Jum, Lah mansik kula celok Kak ndung. Lah ya montore anggepku tak kon kek kono sik ya. Sarapan sik ngono kok. Tolong tak ngono yo. Kono bersarapan Roma kok. Mantes guys, mantap. Lawoke kerupuk enak, tahu susur enak. Sambal terus. Alhamdulillah guys, akhirnya wis rampung. Pas, pokoknya tepat jam 12 siang wis rampung. Tak suapilno jagung iki gede-gede. Iki jagungnya apa Yan BBT? Somo Sakti apa Perkasa? Yan? Somo Sakti apa Perkasa iki? Somo Sakti. Oh, Somo Sakti, BBT Somo Sakti guys, walah. Jagungnya jan mandes tenan kok. Gudi-gudi ungkulane. Wong BBT ya regane larang. 1 kilone iki 150. Wes, ayo ndang ning gubuk. Ayo atus ning kali. Santai, mulih engko sak geleme. Jam pira yo? Jam 12 pas. Jam 12. Marai yo kocek wae dhewe yang dadine santai. Ora kaya ning ngene wong kan. Kancane akeh grudukan, keroyokan. Niki kan wae dhewe. Kudu ngiyup yo ngiyup. Kudu leren yo leren. Tanganku guys melentung kabeh kaya ngene ya Allah. Sing iki kene tak andiplas sing melentung kene. Terus iki sing apa driji tengen iki sing ikine melentung. Pak Juwis. Karek pirang karung ngisor tok iki ya. Mas karo nyangking sak loro. Sing bedah mang mbok gawa. Dak digawa ngomong kon nyali ini jere. Lah Entek sak ora nek sak iki ya urung tak ada iki lho nggih pateng sakem iki lho do mbrodol kabeh anyar-anyar. Suwek-suwek sake. Mek sak neh. Sitok wis ya, Yan. Loro kan nyalini ambek ya. iki, Dik. Aku entuk sing kene tok pira Yan? Aku 6 ya. 6 kowe pira? 1 2 3 4 5 6 7 8 Lah kae pojok kono. 9. Kene tok entuk 9. Lho, Ambek separo iki lho saiki. Yan, lha kowe entuk termo entuk 3 sing ngisor. Nek aku 6. Mosok tuh 1 2 3 4 ngono kok. Lah berarti ya 10 Yan. Wong aku ngisor tok ki 6 Yan. Ambek dhuwur loro kaya 8. Piye Yan entuk ngitung ki? Ya 10 Aku ngisor tok ki lho 6. 6 terakhir iki mang. Lah dhuwur loro. Wekku hitung ah kok kono ah. Kok pojokan kono hitung ah wekku. Pojokan ki piro? Iya. Tok kan? Ya. 2 4 5 6. Andane 6 kok. Lah sing rubah kuwi gak wekku 6 mbok jahit mang. Wekku ki 6 Yan 1, 2, 3, 4. Iya aku ning kene entuk 4. Iya. 0, 4. Mau Lah kae 6 rubah kok. kae yo kae. Lah ya, mosok kowe termo entuk 3 aku ngono. Entuk 4 ambek sak tengah Ayo. kemarin. Ayo nang rono. Dhuwur tuk 3 berarti aku tuk 7 ya. Nang ning gubuk Itu wis Ngono kok. setengah. Sabar kuwi aja sak ngono. Lah mbahku kae wis Kok sek pojok kae bar kok kae teko pojok wong Dik.
Udang klathik kan orang nek bakar. Iya, wis bar dibakari. Nek polok ya wis bar, wis padang kabeh kok ngene, guys. Tuh. Mbah Kung malah mojok rono ka lho. Bakari rong bak. Apa langsung dibakar? Iya ngono tak bakari sithik. Cek ora kalau Mbah Kung gak leren rene sik. Ngono Pak. Engko ndang mlaku kono menggah-menggah. Panase kok ngene ning kene asem bibit ning ngono sor gedang malah siripit-siripit panus sih nek sor gedang iki. Parek nggonem yan dibabati ngo anak udan sak wayah-wayah wis. Parek ngiciri. Mas Juki tak ora usah golek dhuwit lah, golek dhuwit aku wae. Engko dhek iki sing ngopeni tanduran. Dhek ngopeni tebon-tebon. Anu ambekan nunggoni Mbah Poni ya nyambang jelok-jelok. Nyonyane Bu ning isor. Halo guys, Alah. kesel. Kesel. Dadi wong baon ki ngene iki rasane. Lho, malah sing sehat-sehat malah wong sing do ning baon-baon iki kok. Sing Panase rambung sehat. ora sehat. Urung lesu ya, gong lesu mas aku ki. Lho, jajane mbok kali ngono ya iki. Mana Ayo nyemil-nyemil, enek gedang, enek tahu, gedang enek pokes. Saremane kurang tanek ya. Ora, gedang enom. Gedang Ambon iki ndek dhewe ya. Gedang ijo. Iya, kuwi wetene ngono. Gedang ijo iki pokes, pokese iki lho inuk Tadi kok sak tengah padane sing roti. lambo mek piro-piro anak iso. Walah, gorenganem iki kowe roh nek ape tuku gorengan tak penging yan. Dagitku lawae yo Aku- kuwi yo. Ning ora-ora ki nek ngeti tahu susur, tempe, ngeti wis pia-pia. Gak tuku blas Lah aku. mak kita yo gak gelem lah pake bar Gak gak tuku. peno. Kurang mangan lho. Wong malah kaya kudu ngombe ae ngono lho. Apa tak peno? Malah kudu ngombe ae. Aku babat mentuk sakmu. Ayo pulang-pulang, Ramban guys. Lombok. Ya iki mang dia kenapa? Jam Cak bleke Pak Edian nek Pak. 2:30. Ndak tak kompleh ngono. Ya kan ngono ora kene. Iya, cak iki wekku. Tak gole mulai iki penting iki. Dok, portale, Dok. Lha kuwi pras karem gawa-gawa. Iya. Iki apa kuwi ya, Pak? Nantuk iki mang Pak Su telepon, anu papak apa ora? Enggak, aku tak jek pengen layah-layah aku ngono, guys. Loh, dalane ndi, Dok? Dalane rene jere tak goleki rono. Jan iki yo bar jam 12 mang, tapi pe mulih ki yo entang mantuk ki panase iki lho, kimpleng-kimpleng. Ki mang Mbah Dok ngajak entang mantuk ki mergo ning omah wis enek wong nyelep jagung. Omah wis enek sing nyelep, guys, tinteni. Alah, segeri. Sik. Linting. Kodhoke. Iya. Bismillah. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, ya Allah. Ini kok nipu nangir karo-karo. Jane banyune bening yan tapi panu sih. Panase kok ngene. Terus eleng jaman cilikanku ngono kae ya dok-dok memet. Golek urang, nggo ikrak. Di seroki ngono kae. Lah iya. Anggere nek kerapak dibuka ya urange agi ngono kae. Cilikanku, guys. Tahun pokoknya sing sekitar tahun 80, tahun 78, 76, 77 iki pokoknya cilikane iki
Entuk ku ngarani gragas. Nek terang gragas iki wong enek apa iki dipangan. Nurut-nurut kaya wong kurang mangan ngono kae. Mulai sekolah yo turut-turut kali. Golek ceprutan, golek pletokan. Cah saiki kok panganan berkat, panganan iwak kok do keleleran. Setengah telu panas kok koyo ngene sih. Lha ya pe dino yo rebutan panas. Ayo, panas kok ini. Alah, dipapak cah ayu. Waduh, tumbasno es teh mama. Walah. Loh. Diparingno mama, sayang ya Allah. Terima kasih. Mantap. Alah, segere ya Allah Gusti. Dipapak. Dimetu ndi masak yang ngenteni ku ya? Mpun. Sampun. Lah nek mengko piye engko? Ning kono. Lho, kak yo iki tunggale anu muat kene sik berarti. Lha iki anu Mas Hantoro sik ning kene nek, Dok. Lah nek ngono cek diselap kak yo Ben wis bar. wis bar. Anu nok Mas, ewah nok Mas. Liwat ndi kuwi? Wis enek truk ngono kok. Yo. Tak terekno entek arek. Kuwi apa nek ndi Mas iki? Apa nanti? Ayo yo. Anu melok seset mang. Ayo. Ayo pulang. Ya. Sik, tak patenane sik. Ndi Mas, kan tatan iki. Sik.